Ing sawijining sekolah wonten kalih sahabat namine Irfani lan Hasyim. Dheweke sahabat wis oleh 3 taun. Suwine ananging Hasyim lan Irfani duwe watak sing beda. Hasyim watake nambang, perokok lan males. Beda karo Irfani sing watake pinter ngaji, salat lan ora ngerokok. Pas wayahe wangsul sekolah, Hasyim ora langsung ing omah, tambah lungguh ing taman karo ngerokok ning sebelah dia. Dia ngerasa terganggu karo kebiasaane Hasyim. Hasyim, kowe ora ngerasa sesek nafas ta? Ora, apa? Aku ngerasa sesek nafas iki. Aku enggak belajar. Evi, Wilujeng, Syafa teko. Kabeh kaget ndelok Hasyim ngerokok. Yo, nopo? Moro-moro Irfani teko. No, rokok. Ayo ngopo bahaya. Iki duwe gak cukup lagi. Yo, yo. Wes rek. Iya, bener. Pas rokok itu sama kematian. Aku mau ngisi. Menang po. Kabeh kanca-kanca wis wangsul, tapi gara Irfani karo Hasyim sing durung wangsul. Aku lagi nang omamu ya. Lapo ki nang omahku tumben. Aku durung bayar dosa ya. Lah lapo? Kasih duit aku kan. Oh, mana duit? Jadi nak gawe itu rokok. Rokok ae. Lon oleh manfaat iku. Kayak tambah kos-kosan kan? Alah, kita ceramah. Rokok aku. Kowe. Saiki aku oleh sama mamu ora? Oleh, sayu. Ing sawijining dina, Hasyim lan Irfani lungguh ing ngarep omah karo omong-omongan. Awakmu rencana nginep nang aku pirang dina, Sur? Nginep nang omahku. Kira-kira sak minggu kan? Sak minggu. Iya. Suwene apa kok? Yo ngenteni buku transfer duit. Transfer. Kerja lagi kadang ibu. Iya kan. Kerja nang ndi? Pabrik. Karo kurang ya. Aduh, berarti ngenteni transferan ya. Iya. Kali bayar ke kosan iki. Iya. Terus saiki kos nang ndi? Ini lho kendung. Kendung. Kendung gang piro, Cul? Kapan-kapan ada oleh nang wo. Piro? Lali. Lah, soalnya gak tambah ya. Iya. Sering di rumah konco. Walah. Roman sih kan? Oh iya, monggo. Karo kan? Kang usah. Karo kok anang. Konas bro. Asbabnya sih. Iya. Memang sesek kau, gara-garanya nih biasanya. Sesek biasa ya. Iya dong. Iya Juli, Allah. Luan. Apa ya orang? Duh, masuk mula. Dengar, gue biasa. Wih, alhamdulillah. Guru ini aku rokokan mau kan? Ya sawangane Jul, ya konco ngono. Oh bener. Sawangane konco mosok rokokan gak oleh. Wis mani biaya. Iya. Gak titik ya. Gak mau yuk ada. Gak kerasa wis seminggu Hasyim nginep ing omah Irfani.
Hasyim banjur pamit wangsul ing kos-kosane. Lho atene ndi Sul? Bareng mbok request iki. Apa nak kos-kosan kan? Wis balik. Iya. Sudah duit. Wes, kita mau di transfer. Nanti dulu mau ya. Kesana. Ya wis. Hati ya. Iya, cuman kan. Opo tak anggap roti ngono. Iya. Sahabatmu sahabatan suwe. Ya wis hati-hati sini. Jangan. Iya. Tinggal aja. Hati-hati ya. Iya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati. Ini kan tadi mah, aku wiki nih mau nang tak. Jadi, Iya. Iya. ya. Sesuke dina Minggu, mara-mara wajahe Irfani pucet banget lan dodoe sesek. Irfani banjur nelpon Wilujeng. Assalamualaikum. Halo. Wil. Kau iso neng omahku dak? Penting iki. Kenapa? Aku lagi mangan iki. Apa kok suaramu sesek ngono? Iku lho Wil, wingi jul neng omahku lho wis 2 minggu wis jul rokokan. Yo ngene iki dadine aku wis pesen ae nang awakmu yo ngono arek. Aku wis parah iki. Wis parah. Iya, aku rono. Wilujeng banjur budal ing omahe Irfani. Ing tengah dalan, Wilujeng ketemu dia. Kenapa mau telepon aku, Rek? Loh, dia. Loh, Wil. Kan ndi? Rono. Ayo man aku Irfani. Apa? Mau dia telepon aku sesek jare. Loh, iya ta? Iya, saya lanjut wedi aku ora apa-apa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. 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 Irfani. Waalaikumsalam. Ya sis. Tolong. Aduh, suara njaluk tolong tak. Tapi mau ngomong apa? Kayak suara Irfani. Ya wis dibuka. Loh, Irfani. Wil. Irfani. Kenapa? Van. Kenapa Van ya? nang Van. Van nang Van. Irfani. Ini loh ya. Aku suka kuat senang anak-anak. Ya, jangan ngono. Aku buat Wilujeng banjur nelpon Evi, ngandani nek keadaane Irfani kritis. Halo, Fi. Assalamualaikum. Van. Lapo iki Wilujeng nelpon. Halo. Waalaikumsalam. Fi, ini ya. Nandi ana apa? Irfani kritis. Irfani kritis. Ya wis aku tak merono. Evi banjur budal ing omahe Irfani. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa iki? Gak ngerti iki pas wayahe Hasim nginep nang omahe Irfani. Hasim ngerokok terus makane Irfani kok ngene. Nek sampai kena yo jabatan yo dewi aku pamit mugi awakmu kabeh sepatene sok lancar sok setia selamanya. Hasyim badhe dolan ing omahe Irfani. Pas teko omahe Irfani, Hasyim kaget ning kono ana Wilujeng, Diah lan Evi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Om balik apa ini? Irfani iki lho, kamu mari nginep nang omahe Irfani. Apa Irfani ngisep rokoke? Yo ya Allah. Perkara iku lho. Irfani.
Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wis Jul ikhlasno, makane tak jong rokok, sakno kanca-kancamu iki lho. Iya, aku bakal gak ngerokok. Leren aku. Aku langsung pelan-pelan aku bisa. Ya, rokok itu bahaya bagi kesehatan. Makanya tak jom rokok. Irfan iki lho, dadi kok ngene. Iya, Vi, aku bakal mandek. Terangkanlah jiwa yang berkabut, langkah penuh dosa. Bila masa telah tiada, kereta kencana datang tiba.